ndanga ning dhuwur langit nek ana mendung ireng cilik engko ndingklu ana ning ngisor lemah nek ana ayang-ayang ngitutno ayang-ayang kuwi mandek kene ndi ya kuwi pancering Baitul napa pancering Ka'bah niku lurus sing Baitul Makmur ngaten Gusti nggih. Nah akhirnya dipadosi kalian Nabi Ibrahim enten mendung ireng cilik ngoten ayang-ayangnya ditutni neng ndi wae parane ditutni wong mendaki gunung lewati lembah sungai mengalir indah ke samudra bersama teman bertualang madosi pancering Ka'bah mantun mendung ireng cilik niki ayang-ayange mandek Nabi Ibrahim ki mandek ditengeri dititi-titi diduduk enten pondasine Ka'bah lah akhire diresiki diduraken mula Nabi Ibrahim niku yarfa meninggikan nggih Al-Baqarah 127 dadi Nabi Ibrahim niku meninggikan bangunane Ka'bah lho ngaten lho Nabi Ibrahim niku dadi pikantuk watu saking Gusti Allah watune iki manut ning Nabi Ibrahim nek Nabi Ibrahim ngersane munggah watu niki melu munggah nek dinci Nabi Ibrahim ngersane Nabi Ibrahim medun watu ki ya melu medun watu niku ngantos saniki nggih enten jenenge makom Ibrahim muga-muga kula panjenengan sedaya saged kaleksanan tindak hajiran umroh wonten Mekah lan saged ziarah Madinah amin Allahumma amin ya rabbal Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal amin Allahumma. Nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niku istimewa mangkane kula panjenengan sedaya dalu menika sesarengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita memperingati ya supaya kita ini selalu ingat karepe awake dhewe niki ben tansah kelingan. Ingat itu kan tanda cinta. Ibu jenengan senadyan to mboten lungguh jejer ngeten niki nggih kelingan bojo napa mboten? Kelingan nggih. Lah tenapa kok jenengan kelingan garwane? Oh cinta. Teng pundi-pundi teng putrane nggih kelingan nggih kemutan nggih Bu. Sebabnya kenapa kok kemutan? Mergo cinta. Ali-ali gambar ula dilali-lali ben ketok moto ali-ali saka kuningan dilali-lali ben tansah kelingan. Kita ini memperingati Maulid Nabi tujuannya napa supaya eling. Kula jenengan sedaya menika kagungan pemimpin utusanipun Gusti Allah yang sudah membawa kita minadz zulumati ila nur dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale modele menungso niku lalen kok, nggih napa mboten? Nggih menungso iki gampangan lalen kok ya Allah, ya Allah. Manten anyar kaya ya abang-abang semut Mas pejage sang kula badhe tumut. Apa iya tadi omah gendeng disampun nyabut enteng ayo dilakoni sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti batu-batu kaya ya manten anyar lho janjine sehidup semati seiya sekata bareng sing wedok mati dhisik nuwun sewu Pak jenengan kan ngeloni teng kuburan purun oh mboten purun nduk jare cinta. Bila kau mati ada rondo menanti malah ngono. Saat cinta-cinta wong wedok ning ngene bojo nggih napa mboten? Nggih. Wah, ya Allah manten anyar kaya ya. Aku tak bisa hidup tanpamu. Jan ra umum. Tapi ditinggal mati karo sing lanang kon ngeloni ning kuburan paling ya wegah. Nggih napa mboten? Lale karo janjine ya Allah hari ibu leh memperingati kaya ya moro nang ibune dhewe-dhewe padha sungkem kadang ra trima sungkem sukune ibuke diwisuhi banyune wiso diombe terima kasih ibu karena kau sudah melahirkanku maafkan anakmu ibu aku belum bisa membahagiakanmu tapi ya mau sedina kuwi tok lho
Terus sesuai terus lali kongkon karo wong tuane ya mbantai. Enten model ngados ngoten niku. Nek wong ya teka. Modele menungso ngaten niku gampang lalen. Ning ngene pengajian lho ketoke kaya ya oh kandhane karo kiyaine lek mantuk-mantuk oh ya paham-paham. Pun nganane dhuwit nggih aja mangan barang riba nggih. Jojok seneng rasan-rasan nggih oke. Pengajian bar sesuk ya kumat lho nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah maling kan langkung semangat nggih. Ngantuk napa dereng? Sing banter anggene jawab salam karisma tak dongakno muga-muga utange lunas. Perkara utang amin banter. Jawab salam rasa-rasa. Salam niku hukume sunnah tapi jawabe wajib nggih napa mboten? Pramila nuwun sewu jenengan wong loman apa tiyang medhit? Sak medhit-medhite wong niku nalikane diuluki salam padha meneng. Pramila nuwun sewu menawi jenengan tiyang loman enten uluk salam jenengan jawab nggih. Donga dinonga. Ha nggih, semangat anggenipun jawab salam. Sing banter oleh jawab salam tak dongana toko ngomah nemu duit 2 juta. Yuk tabungane dhewe-dhewe lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aydan bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du, dumateng para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal boko setunggal. Ananging kang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati telah kawula ta'zimi. Dumateng para pepunden bini sepuh aji sepuh telah sedaya kasepuhan ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para nayaka pangambating praja satriyane negari tumanduk sedaya jajaran Forkopimcam ingkang rawuh utawi ingkang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa telah sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Lumeper Babinsa, Babin Kamtipmas, BPD, LPMD ingkang tansah kula hormati. Boten kesupen Ketua Takmir Musholla Mitaqalul Huda telah sedaya para pengurus ingkang tansah kawula hormati, telah segenep panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalenggan wedal dalu menika tansah kala hormati telah kala tresnani.
Dumadeng remaja masjid, remaja musola, Karang Taruna, sedaya kadang-kadang kaneman ingkang tansah kawula tresnani, Bapak Haji, Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin muslimat ansor fatayat ingkang tansah mituhut dawuh syariat, khususipun sedaya kadang-kadang banser ugi linmas ingkang tansah kawula tresnani, boten kesupen majelis Laskar Jaa Munirah ingkang tansah kawula tresnani, ugi boten kesupen kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system, ugi juru nginceng alias dokumentasi, dalah sedaya pemburu-pemburu FYP ingkang tansah kawula tresnani, para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izinan ridho saking resanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wedal dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sumendharaipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika, mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, ibu tresno Kanjeng Nabi napa mboten? Tresno Kanjeng Nabi nggih Pak. Pramila dalu niki sesarengan mengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wujud mahabbah monggo sesarengan sami mau sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wasallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau sholawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya menika minangka umatipun Kanjeng Nabi ingkang dipun tresnani dening Kanjeng Nabi, monggo sesarengan sami maos sholawat dipun iringi kalian Laskar Jaa Munirah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqqa bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi
wasallim Muhammadin sahibil busyara wa alana wa auladana wa jami' masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina yaumil akhir sa'aduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatal kubra Fatimah Zahra sa'aduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatal kubra Fatimah Zahra khadijatal kubra wa Fatimah Zahra sa'aduna fid dunya sa'aduna fid dunya fawzuna fil ukhra Khadijatal kubra wa Fatimah Zahra Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad berkahipun sholawat mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan sehat jasmaniyah lan rohaniyah selamat dunya nganti tumekaning swarganipun Gusti Allah sesarengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan mengeti kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggal 12 Rabiul Awal malam Isnin tahun Gajah lahirlah junjungan Nabi kita Rasulullah penghulu alam, beliau pembawa cahaya dari alam kegelapan hingga kini menjadi terang, terciptalah dinul Islam Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 12 Rabiul Awal Kanjeng Nabi wiyosanipun. Nah, Kanjeng Nabi niku laire wulan Rabiul Awal, sedane nggih Rabiul Awal. Anggenipun Kanjeng Nabi hijrah saking Mekah tumuju wonten Madinah niku nggih Rabiul Awal. Duh, senes Muharram, Mbak. Kan diperingati hijrah ini rak Muharram. Perintahe Muharram. Tapi anggenipun Kanjeng Nabi ngelampahi niku ing Rabiul Awal. Saking angele aurate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian umat Islam medal saking Mekah. Karena apa? Ya penindasan ancaman yang dilakukan oleh orang kaum kafir Quraisy. Jadi Kanjeng Nabi kalian wong Islam niku segala gerak-geriknya niku diawasi kalih wong kaum kafir Quraisy. Saking angele Kanjeng Nabi anggenipun keluar dari Mekah perintah ing wulan Muharram tapi anggenipun nglampahi hijrah ing wulan Rabiul Awal. Tapi tenapa kula panjenengan sedaya menika yang diperingati di Rabiul Awal ing wulan Maulud niku bukan haulnya tapi maulidnya. Padahal kan Kanjeng Nabi sampun boten enten Mbak lumrahe nek boten enten niku yang diperingatikan haulnya. Wong ulama kiai habaib ngoten mau nek pun boten enten niku nggih mantur sewu pendak siji loro mantur niku nggih haul. Mboten enten napa niku memperingati maulid. Lah ini istimewanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dadi Kanjeng Nabi Muhammad niku istimewa, ora padha kalih kula jenengan sedaya. Lho, Kanjeng Nabi niku napa malaikat? Ngungkuli malaikat. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo krikil, kalah karo inten. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istimewa. Yang diperingati bukan halnya tapi maulidnya. Niki pengeling-eling kagem kula jenengan sedaya nek menungso lumrah napa melih kula jenengan sedaya niki umpamane sedo nggih yang diperingati dudu maulite wis ora enek kok sik memperingati laire. Yang diperingati halnya, peringatan wafatnya, pengeling-eling kanggone sing sik urip nek sak wayah-wayah awake dhewe bakalan nyusul nggih napa mboten. Kepindhone niki pengeling-eling menungso lumrah niku kebak salah lan dosa nalikaning sedo raketang sithik duwe luput. Mula diperingati halnya sing urip ngawontenaken yasinan tahlilan niku perlune apa nyuwunake ngapura kanggo ahli kubur. Lah sing urip kan dosane ya sing duwe to, Mbak. Sing urip dosane ya akeh. Tapi kan ana kesempatan tobat nyuwun pangapura kari gelem utawa ora ngoten mawon. Nggih napa mboten? Lah sing mati ingkang sampun sedo niku dosane ya duwe, tapi kan wis ora ana kesempatan nyuwun pangapura. Mula sing urip niku tugase nyuwunake pangapura kagem ingkang wonten alam barzah. Benten menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diperingati bukan halnya senesedane tapi kelahirannya. Sebabnya napa? Kanjeng Nabi niku maksum, resik mboten gadah dosa. Kelahirannya Kanjeng Nabi itu harus diperingati dengan gembira. Sedone Kanjeng Nabi niku ditangisi. Sebabnya napa? Nalikane wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mekah niku kathah udan ing wulan Rabiul Awal. Nalikane Kanjeng Nabi lahir niku Mekah kathah udan. Tanduran-tanduran niku padha thukul, padha subur. Niki nandhakaken lairipun utusanipun Gusti Allah yang akan membawa kesuburan dan keselamatan kagem donya. Lan termasuk kagem kula panjenengan sedaya wontenipun dinul Islam, agama Islam. Mula ngapunten, teng Arab Saudi menika wong Mekah, wong Madinah niku menawi jawah. Nek awake dhewe udan rak ngiyup, Bu. Nggih napa mboten? Nggih, udan ngono dhewe mesti ngiyup. Mbok ana nggone dalan to numpak montor duwe mantol, umpamane iso ngiyup ya ngiyup. Apa meneh seneng omah. Arang-arang udan-udan kecuali cah cilik-cilik niku. Tapi nek lumrah awake dhewe niki nalikane udan gek duweres ngoten mesti ndelik nang jero omah. Apa meneh hawane gek wanyep penak turu, mancal kemul. Tapi benten menawi tiyang Mekah Madinah niku menawi jawah udan deres niku malah metu ka omah. Sebabnya napa? Syukur dateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mergo Mekah Madinah niku arang udan. Jarang jawah. Mula begitu ketekan udan seneng padha metu saka ngomah. Medal niku malah padha numpak mobil ngoten munggah ning gone gunung, munggah ning bukit. Umpamane sampai udan ceblok banyu es ngoten nggih. Niku ora wedi mobile katene ceblokan es bah kuwi penyok utawa rusak kacane pecah ora urus. Saking senenge tekaning udan. Anggap udan niku barokah. Lho ngaten. Lah Kanjeng Nabi lahir menika Makkah kathah jawah, tanduran niku tukule subur. Kamangka Mekah niku ya padang tandus to. Kathah watu-watu. Tapi nyatane masyaallah menyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya makhluk saindenging jagat bumi langit sedaya nderek bunga. Niki istimewanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Wassalam. Pancene nang donya niku wonten gangsal kesainan. Saking apike ora usah diapa-apakno, disawang tok mawon ganjaran. Napa niku setunggal Ka'bah ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang nomor 3 Al-Qur'an, ingkang nomor sekawan tiyang sepuh, ingkang nomor gangsal bojo. Bojo. Mening niki. Gangsal niki sae. Ka'bah, Kanjeng Nabi, Al-Qur'an, wong tuwa, terus teko Mas mbok iling-iling apa lho bojo. Nomor setunggal Ka'bah. Ka'bah niku saking apike dereng ngantos tawaf niku disawang tok mon ganjaran. Setiap harinya Allah menurunkan 120 rahmat wonten Masjidil Haram. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf. Sekawan dosa rahmat niku kanggene wong sing salat dhateng Masjidil Haram. 20 rahmat niku kanggene wong sing nyawang Ka'bah. Mlebu teng ngene Masjidil Haram untuk urung ngantek salat, urung ngantek tawaf, nyawang tok niku pun diganjar 20 rahmatipun Gusti Allah. Niki saking istimewane. Muga-muga kula panjenengan sedaya kalian Gusti Allah diparingi kesempatan. Mboten namung ningali Ka'bah niku wonten gambar, wonten HP, wonten TV, tapi mugi-mugi saged ningali Ka'bah kanthi nyata, saged tindak haji wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dadi disawang tok Ka'bah niku wis ganjaran. Saya saged tawaf, salat wonten Kijir Ismail, wonten wingking pun makam Ibrahim. Wonten samnapa saged salat, saged syukur-syukur ngambung Hajar Aswad. Ya Allah, niku padha karo daftar mlebu swarga. Allahumma ditampa ora niku urusan guri. Pokoke kan daftar. Ngoten. Pengen tindak haji napa mboten? Pengen haji, pengen umroh napa mboten? Kudu niat lho nggih. Innama a'malu biniat, segala sesuatu itu tinggal niatnya. Dadi wong Islam iku aja sampai orang duweni niat pengen budal haji aja sampai. Buh kondisi apapun dadi wong Islam kudu duweni niat budal haji, budal umroh. Kanjeng Nabi dawuh dudu umatku yang ngakuni agamane Islam tapi ora duweni niatan haji babar belas. Lho ngapunten, sing tindak haji, sing tindak umroh niku apa kabeh wong sugih? Apa sing haji sing umroh iki sing oleh apa mau wong sugih tok? Mboten. Lho, napa niku buruh tani, gelandangan, tukang beca, utawa sing ekonomine pangapunten, kadang-kadang di bawah standar, kadang minus. Nek Gusti Allah ngersani saged kok tindak haji umroh nggih napa mboten? Nggih, mungkin malah orang gawe biayane dhewe. Lho Allah ngersane ya kun fayakun, jadilah mula terjadi wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Allah memberikan rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Nggih napa mboten? Nggih, jelalah krentek pengen niat umroh niku wis suwi ngono. Nabung ya sedina mung ping 1000, 2000, kadang ya 5000. Ki kapan tekone to ya Allah, ya Allah. Latara gadahe niki lho Gusti. Tapi nggih mugi-mugi ta kula niki jenengan paringi panjang umur ya Allah. Kula niki pengen haji, pengen umrah ya Allah. Jenengan ijabahi Gusti. Mbah kapan niki lek kumpul duwite? Walah tuwek-tuwek rita Gusti. Kula jenengan ijinaken dados tamu panjenengan. Loh, urung sampai ketekan tuwa niku lho Allah ngersakaken. Jelalah niate niku jalan sehat memperingati HUT kemerdekaan. Jelalah entuk durpres umroh gratis. Lho nek Gusti Allah ngersakne pira wen? Ya panggah budal, nggih napa mboten? Nggih. Nalikane napa niku jelalah ki ya pancene ora duwe duit ya mung saithik, tapi jelalah anak niku do ngenger kabeh dadi wong sing mulya sugih kabeh. Akhire bareng anake ngenger, anak sugih, anak mulya, wong tuane dihajekno, diumrohno. Nek Gusti Allah ngersakne lho nggih napa mboten? Mula siji kudu niat, ingkang nomor kalih nabung, yo nyelengi barang lho.
mosok ra nyelengi ya pokoke iki ya 1000 2000 ya celeng ngono. Ngoten. Allah memampukan orang yang terpanggil hatinya, bukan memanggil orang yang mampu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho soalnya pirang-pirang nyatane sugih tapi ora iso budal haji. Utawa renek kerentek niat haji nggih mboten enten. Nggih napa mboten? Nggih, siji niat, nomor lorone niku nabung. Sing nomor telune nek tara wis ana duwite ancane wis niat budal ki ndang daftar. Nggih napa mboten? Lah engko sik keriae. Wis ora mangkat-mangkat. Mantun niku Fatihah, aja nganti lali tirakat nggih Bu. Nggih Pak nggih, donga sing kenceng, aja ngentengake donga. Lah niku ya ditirakati diriyadhahi Fatihah. Kula jenengan sedaya menawi mboten napa niku mboten kleru mboten lali mantun salat mesti hidayah Fatihah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nggih napa mboten? Ditambahi oleh Fatihah niku dhateng ngene Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Ismail kalian Nabi Adam. Soalnya sinten sing bangun Ka'bah? Halo? Halo? Ki do turu kabeh apa piye jak omong ora. Halo? Assalamualaikum. Sik urip nggih? Alhamdulillah. Ngapunten sing bangun Ka'bah sinten? Sing bangun Ka'bah niku Nabi Adam. Lah piye? Apa? Sing bangun Ka'bah Nabi Adam. Nabi Adam niku rumiyin pun manggon wonten swarga. Nalikane Nabi Adam manggen wonten swarga, kulinane Nabi Adam menika tawaf nderek para malaikat ngubengi Baitul Makmur. Baitul Makmur niku panggonane tawaf para malaikat. Lah, mergo Nabi Adam kena kasus. Lah piye? Lah kan Nabi Adam kena kasus niku. Jangan kelingan kasusnya Nabi Adam ora. Jenengan kenal Nabi Adam? Sing bengok kenal Nabi Adam mau sapa? Jan wong kene iki luar biasa ya, jan kenal Nabi Adam lho. Pangapunten. Gara-gara Nabi Adam kenging kasus dahar buah kuldi niku lho. Nah, akhirnya diusir saking swarga diandhapaken wonten donya. Nalikane wonten donya Nabi Adam niki sedih do Nabi. Napa do Gusti, kula kangen pengen wangsul dhateng swarga. Kula pengen nderek tawaf para malaikat ya Allah. Adam, sementara aja balik ning swarga dhisik. Yen seliramu kangen karo Baitul Makmur no donya gawe miniature ya Adam. Akhire ndamel Ka'bah yo diparingi Hajar Aswad barang lho. Nggih, dadi sedaya nabi niku haji sing mboten namung kalih Nabi Hud kalih Nabi Saleh niku mboten haji. Soale napa Ka'bah ilang. Ka'bah ki yo ilang barang to, ilang. Ditelasaken kali Gusti Allah napa melu ilang nalikane bumi ditelasaken dening Gusti Allah zamane Nabi Nuh. Jadi menungso niku ada 2 periode. Satu periodene Nabi Adam ngantos Nabi Nuh alaihi salam iki wong ya mau mening-mening, wayu-wayu nggo ganteng-ganteng, resik-resik ngono. Seger-seger gagah-gagah wong saiki reneng sing reneng. Nek kira sisa-sisa. Loh, ngapunten, tara ya turunan swarga, dadi ya mening-mening, dhuwur-dhuwur ngoten wonge. Wong Nabi Adam mawon 60 hasta tingginya, sekitar 30 meter, guys. 30 meter, ya Allah. Jadi ya turun. Lah tiba awake dhewe kok cilik-cilik, Mbak. Dadi ngeten nuwun sewu, turunane rumiyin Nabi Adam ngantos Nabi Nuh niki ya turunan swarga. Ya muning-muning ganteng-ganteng ayu-ayu, tapi wong ndablek-ndablek. Kandhanane wangel. Lha umate Nabi Nuh lho, Nabi Nuh nabi sing sabar nyatane ya kewalahan lho pripun. Nabi Nuh niku anggene dakwah 950 tahun tapi mendapatkan umat hanya 80 orang saja, tidak lebih.
Ya Allah, saking angele umat Nabi Nuh niku ditata, akhirnya bumi badhe ditelasaken kalian Gusti Allah. Nalikane bumi badhe ditelasaken dening Gusti Allah, Nabi Nuh diperintah kalih Gusti Allah, Nuh gawe kapal. Sendika dawuh Gusti, akhirnya Nabi Nuh ndamel kapal. Leng gawe kapal iki ning dhuwur gunung wayahe 3 dawa. Ya diece Noh, gawe kapal kok nang dhuwur gunung gek wayahe 3 dawa. Iki apa wis ra waras lho Noh. Arep mbok larung ning ndi wong banyu ceblok wae ora ana kok gawe kapal. Noh, timbangane nganggur. Ya, malah didadekno WC umum. Ya Allah, saking dableke umat Nabi Nuh niku gua kotoran malah dateng ngene kapal. Nanti kapale Nabi Nuh malah dadi WC umum, blok telek. Diece Nabi Nono, delon ke lo kapalmu lek malah dadi WC umum Nono, delon ke lo sawangan dok telek no, ambune ra umum. Tapi dijawab kali Nabi Nuh saking sabare yo. Telek apa wong kuwi salep. Lho, salep piye to no? Kuwi tombo. Ki salep, nek ora percaya buktekno. Buktekno. Tenan dibuktekne. Lho ya barokahe dawuhe Nabi ya mandi. Ana wong sikile lempong wiwit lair ra iso mlaku dibeto teng kapale Nabi Nuh. Lah sretne diuserne sret ngono lah kok mari iso mlaku. Ana wong wuta wiwit lair cenger niku dibeto teng kapale Nabi Nuh dulurne sithik sret nang mripat lah kok iso melek iso dulun donya. Entene wong lara untu wis mumet golek tombo ning ndi-ndi ra mari malih dulurne sret ngono ya mari kondian akhire tekan ndi. Kapale Nuh kuwi tombo wis salep. Kowe kok teko ngomah takoni karo bojo pengajiane apa? Salep. Oh titen. Akhirnya sedaya berbondong-bondong teng kapale Nabi Nuh enek sing gawe ember barang lho iki piye. Oh, yo-yoan nganti dikoseki yo. Ya Nabi Nuh kedodoan yo nyawang karo mesem. Ora tandang yo resik. Sing resik ya sing regeti dhewe lho piye. Manten kapal resik Nabi Nuh perintah ayo bumi arep ditelasne karo Gusti Allah sing pengen selamat ayo melu aku mlebu kapal. Ingkang iman derek Nabi Nuh mlebet kapal. Manten sedaya mlebet kapal termasuk hewan-hewan iku berpasang-pasangan. Sesuk udan terus. Angin topan bledek gluduk. Oke. Lho lah kan bledek ngono kuwi suarane. Cah wong kene iki jan kagetan. Anten iku dan turas 150 hari Nabi Nuh alaihi salam kali sedaya umate wonten ing lebeting kapal niku nggih enek sing urip nggih kathah ingkang sedo 10 Muharram diselamatkan dening Allah Subhanahu wa taala. Bumi entek malaikat dalam Gusti kayak Ka'bahe rusak. Hajar Aswad selametno simpenan dhisik nggih Gusti. Hajar Aswad dipendet kalih malaikat disimpen wonten Gunung Kubais. Gunung Kubais niku ngantos sakniki tasih wonten dhateng Arab Saudi mriku. Lah mantut diselametne dening Gusti Allah ing 10 Muharram niku yo kari sisa-sisa menungso niku. Alih Nabi Nuh diaturi pirsa iki bumi entek peradaban habis. Kari sisa awake dhewe ya kudu nerusake donya. Lajeng solusine dos pundi lho Nabi Nuh ya kudu berkembang biak. Maksudnya pripun? Ya gawe anak to ya. Akhirnya ya sisa-sisa menungsa niku sing suami istri padha uripe berpasang-pasangan niku ngapunten ya hewan-hewan. Dadi apa jenenge iki kari balung tok ngono. Awak kari kulit karo balung wis buweng kring lha piye lho kurang makan, kurang gizi. Kata sing sedo nggih napa mboten? Wis alon-alon ditelateni ya. Dadi kari balung tok iki alon-alon ngono ditelateni. Tapi yo dadi piye to? Akhire nggih alhamdulillah nggih ngandhut terus sing ngresakne Gusti Allah. Lah nalikane ngandhut mergo kurang dahar, kurang gizi mula bayi sing lair kuwi do mengkeret-mengkeret. Ya terus ning awake dhewe iki lho.
Nggih, ora enek sing dhuwur-dhuwur kaya Nabi Adam wis mboten enten. Apa meneh sing nyekel mik nah semampai, sementer tak sampai sae. Nggih. Iya. Lho, dhewe iki sisa-sisa turunane wong lara. Mula nuwun sewu, sing rawuh niki sedaya wong sak donya sakniki. Niku ora ana sing waras 100% niku mboten enten. Ana sing dikeluhne. Sing sirahe cekot-cekot, wetenge mules, sing boyoke keju, sikile jarem, dengkule linut, kukune canteng, sing lara jantung, lara paru-paru, diabetes, asam urat dan lain sebagainya. Mergo awake dhewe niki turunane wong lara ngoten lho ya Allah. Tapi insyaallah gampang ditata. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mantun Nabi Nuh. Terus zamanipun Nabi Ibrahim alaihi salam Gusti Allah perintah, wahai Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku sebagai tempat iktikaf, tempat tawaf, tempat rukuk dan juga sujud. Ibrahim golek ana pancering Ka'bah. Sentika dawuh Gusti, lho kula madosi pancering Ka'bah niku dos pundi wong kula dereng ngertos. Ngene Ibrahim, wis engko ndangak ning dhuwur langit nek ana mendung ireng cilik, engko ndingkluk ana nggone ngisor lemah. Nek ana ayang-ayang ngitutno, ayang-ayang kuwi mandek kene ndi ya kuwi pancering Baitul napa pancering Ka'bah. Ka'bah niku lurus sing Baitul Makmur. Ngaten Gusti, nggih. Nah, akhirnya dipadosi kalian Nabi Ibrahim enten mendung ireng cilik ngoten ayang-ayange ditutni. Neng ndi wae parane ditutne pokoke. Mendaki gunung, lewati lembah. Sungai mengalir indah ke samudra bersama teman bertualang. Madosi pancering Ka'bah. Mantun mendung ireng ciri niki ayang-ayange mandek Nabi Ibrahim ki mandek. Ditengeri dititi-titi diduduk enten pondasine Ka'bah. Lah akhire diresiki didhuwuraken. Mula Nabi Ibrahim niku yarfa. Meninggikan. Nggih Al-Baqarah 127. Dadi Nabi Ibrahim niku meninggikan bangunane Ka'bah. Lho ngaten lho. Nabi Ibrahim niku dadi pikantuk watu saking Gusti Allah. Watune iki manut ning Nabi Ibrahim. Nek Nabi Ibrahim ngersane munggah watu niki melu munggah. Nek dinci Nabi Ibrahim ngersane Nabi Ibrahim medun watu ki ya melu medun. Watu niku ngantos saniki nggih enten jenenge makom Ibrahim. Muga-muga kula panjenengan sedaya saged kaleksanan tindak hajiran umroh wonten Mekah lan saged ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal. Amin Allahumma. Nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku istimewa. Mangkane kula panjenengan sedaya dalu menika sesarengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita memperingati ya supaya kita ini selalu ingat karepe awake dhewe niki ben tansah kelingan. Ingat itu kan tanda cinta. Ibu jenengan senadyan to mboten lungguh jejer ngeten niki nggih kelingan bojo napa mboten? Kelingan nggih. Lah tenapa kok jenengan kelingan garwane? Oh cinta. Pundi-pundi teng putrane nggih kelingan nggih kemutan nggih Bu. Sebabnya kenapa kok kemutan? Mergo cinta. Ali-ali gambar ula dilali-lali ben ketok moto, ali-ali saka kuningan dilali-lali ben tansah kelingan. Kita ini memperingati Maulid Nabi tujuannya napa supaya eling. Kula jenengan sedaya menika kagungan pemimpin utusanipun Gusti Allah yang sudah membawa kita minadz dzulumati ila nur, dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale modele menungso niku lalen nok, nggih napa mboten? Nggih menungso iki gampangan lalen nok. Ya Allah, manten anyare kaya ya oh abang semut Mas pejah gesang kula badhe tumut. Apa iya tadi omah gending disampun nyabut enteng ayo dilakoni.
Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti batu-batu-bat kaya yak-yak. Manten anyar lho janjine sehidup semati seiya sekata. Bareng sing wedok mati dhisik. Nuwun sewu Pak, jenengan kan ngeloni teng kuburan purun. Oh, mboten purun. Nduk jare cinta. Bila kau mati ada rondo menanti. Malah ngono. Sak cinta-cinta wong wedok ning ngene bojo nggih napa mboten? Nggih. Wah, ya Allah manten anyar kaya ya. Aku tak bisa hidup tanpamu. Jan ra umum. Tapi ditinggal mati karo sing lanang kon ngeloni ning kuburan paling ya wegah. Nggih napa mboten? Lali karo janjine ya Allah, hari ibu leh memperingati kaya ya. Mara nang ibune dhewe-dhewe padha sungkem. Kadang ra trima sungkem. Sukune ibuke diwisuhi, banyune wisa diombe. Terima kasih ibu karena kau sudah melahirkanku. Maafkan anakmu ibu. Aku belum bisa membahagiakanmu. Tapi ya mau sedina kuwi tok lho. Terus sesuai terus lali kongkon karo wong tuane ya mbantai. Enten model ngados ngenten niku. Nek wonge ya teka. Modele menungso ngaten niku gampang lalen. Ning ngene pengajian lho ketoke kaya ya kandhane karo kiyaine lek mantuk-mantuk kaya paham-paham. Pun nganane dhuwit nggih aja mangan barang riba nggih. Jojok seneng rasan-rasan nggih oke. Pengajian bar sesuk ya kumat lho nggih. Al insanu mahal khata wa nisyan, menungso niku panggonaning salah luput lan lali. Mula bentan sakelingan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus diemutaken termasuk momentum Rabiul Awal kula panjenengan sedaya memperingati Maulid Nabi, bulan Maulud bulan kang suci, bulan kelahiranipun Nabi. Mula monggo sami dipengeti tondo yakti tresno Kanjeng Nabi. Salatullah. Sik yuk randang mangkat ki ngopo lho? Tutuk lalang wis tak kenekne kok ya. Lara nyawang kene mak sekali karo ngene. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Sarang monggo. Salatullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin billah.
Kanjeng Nabi ndawaken man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wong gelem mengeti dina kelairanku Muhammad, mula ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula jenengan sedaya niki memperingati Maulid Nabi mergo tandha syukur. Bunga Allah paring utusan kagem kula lan panjenengan sedaya yang membawa keselamatan nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jangankan kok awake dhewe, kula jenengan sedaya niki minangka umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah diparingi Kanjeng Nabi. Senadyan to kula jenengan sedaya boten urip teng zamane Kanjeng Nabi, boten saged nyawang Kanjeng Nabi. Tapi melu bunga Nabi Isa alaihi salam niku senes umate Kanjeng Nabi, hidupnya 600 tahun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu menyambut gembira kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuwun sewu lho. Nabi Isa niku hidupnya 600 tahun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku seneng menyambut kelahirane Kanjeng Nabi, senenge ora dipek dhewe, woro-woro ku sampaikan kabar gembira kepada kalian semuanya bahwasannya akan lahir seorang nabi utusan Allah yang membawa keselamatan yang bernama Ahmad, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu kok masih 600 tahun lagi, ya Allah. Tapi Nabi Isa mawon wis seneng, Ibu. Pak, jenengan jelala kok dikabari. Eneng wong niku kabar-kabar woro-woro. Aku bakalan duwe bojo loro, anakku 10. Tak sampaikan kabar gembira. Aku bakalan entuk anak 10, kewandang-gandang, wayu-wayu, resik-resik, pol-polan. Kapan? Ya engko nek aku mari rabi. Lah, rabi urung wis mikir anak. Lah niki rak yo malah diguyu karo wong. Sing urung gendak wis mbok sampekno kabar gembira, kan urung pasti. Loh, tapi Nabi Isa niki lho saking istimewane Kanjeng Nabi. Dereng lahir masih 600 tahun kemudian, tapi Nabi Isa wis senenge ora umum. Sudah berbahagia menyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa meneh awake dhewe minangka umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dudono senengmu memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Derek bungan, derek seneng wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab niku pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking bahagiane Kanjeng Nabi lahir, nuwun sewu. Abu Lahab niku pamane Kanjeng Nabi, walaupun sampai akhir hayat niku mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning mergo Abu Lahab niku melu bungah menyambut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking bahagiane, saking gembirane budaknya dimerdekakan. Bahagia nyambut kelahirannya Kanjeng Nabi, cinta datang Kanjeng Nabi raketang sedina tok. Mari ngono gedhinge ra umum sampai datangnya ajal. Abu Lahab niku gedhinge pol-polan teng Kanjeng Nabi sampai diabadikan tenggene Al-Quran surat Al-Lahab. Mergo Abu Lahab tahu cinta datang Kanjeng Nabi raketang sedino. Abu Lahab ini mendapatkan keringanan siksa saking Gusti Allah saben dinten Senin nganti tumekaning kiamat. Tahu cinta tok niku diringankan siksaannya, ya Allah. Napa melih kula jenengan sedaya minangka umatipun Kanjeng Nabi anggenipun memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan hanya bergembira sekedar datengene wulan Rabiul Awal, tapi nggih meneladani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama akhlaknya.
Sebab Kanjeng Nabi niku diutus kali Gusti Allah nggih dandani akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak datang sinten? Akhlak datang Gusti Allah lan akhlak marang sepadaning menungso. Kanjeng Nabi niku sing akhlake paling sae. Mula dipun aturaken bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Tadi Kanjeng Nabi niku istimewa, uswatun hasanah, saged dadosaken contoh, akhlakipun sae, panutan umat penuntun dunia. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Di depan umatnya mampu memberikan contoh teladan yang baik dan benar. Di tengah-tengah umatnya mampu memberikan rasa kasih sayangnya, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, ramban oyot, ban cindi, ban ciladan. Di belakang umatnya mampu memberikan bimbingan, bombongan dan dorongan. Beliaulah sumber panutan, kiblat keteladanan. Kula jenengan sedaya yen besok pengen gaya swargane Gusti Allah, nalikane urip tresno dhateng Kanjeng Nabi, wujuding tresno sakliyane ngadah-ngadahaken anggenipun maos selawat manut tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku istimewa. Saking istimewane disawang tok mawon ganjaran. Umpamane kula jenengan sedaya saged nyawang Kanjeng Nabi ngoten bahagia napa mboten? Bahagia nggih. Tapi kan kula jenengan sedaya mboten gesang teng jamane Kanjeng Nabi dadi mboten menangi Kanjeng Nabi nggih to. Tapi pun sah kuwatir. Kanjeng Nabi ndawuhaken dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, pengen nyawang aku sawangan para ulama lan para kiai. Nyawang ulama, nyawang para kiai ndadekake tentrem ning jero ati. Dari satu tatapannya Allah menciptakan satu malaikat sing tugase malaikat menika nyuwunake ngapura nganti tumekaning kiamat. Amin Allahumma. Makane enten pengajian, enten majelis taklim ki aja waleh-waleh, aja males-males, padha gelem mangkat melu ngaji. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih, teko kene lungguh plek, wis rungokno sawangan serake tangar ngantuk-ngantuk. Lho ngapunten, bokong besok ya dadi seksi lho, besok dhisike nalikane urip dijawab, lungguh teng majelis taklim kok Gusti, bokonge ya dicatet jak ning pengajian. Ane aja males-males mangkat ngaji. Nggih, lho ngaji ngenten niki yo godane pirang-pirang lho, nggih napa mboten? Iblis ya pemeneng ae. Nang ngene pengajian iki ora enek iblis, iblis ya akeh lho pengumuman. Lah niku sing ngongap angop mripate angel melek. Wah, kuwi didep iblis lho pengumuman. Teng kono wong kok ongap angop ngontak ngantuk angel melek niku mergo teng ngajen jenengan enten iblis jenenge wasnan. Wasnan niku tugase nyebuli gelepung nang ngene mripate wong sing lagi ngaji. Loh, mula nuwun sewu, jenengan mesti nate niku melu umpamane yasinan apa tahlilan utawa tiba utawa jenengan ngaji ni lho, maca Qur'an lho, halah urung sampai sarukuk ngono iki lho mripate wis wangil melek. Nggih napa mboten? Kuwi mergo digandoli karo wasnan wis disebal sebuli. Tapi mangkat ngaji bokong besok ya kecatet meripat dulu para ulama, para kiai, para habaib ya dicatet dadi kesaenan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi ndawuhaken mulyakno para ulama, para kiai wi padha karo mulyakno aku. Wonten ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh mulyakaken para ulama, para kiai iku ibadah. Sebabnya napa? Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai niku waris sing para nabi. Makanya kula jenengan sedaya pengen selamat donya akhirat manut tapi tuturing dawuh Kanjeng Nabi ingkang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Pituturing para ulama tumanduk marang tumanduk marang kaume niku nggih kula jenengan sedaya menika umate eling
teko sak wayah-wayah mesti bakale mati gelem ya mati ra gelem ya golek nguning diri mumpung urung ketekan pati padha golek sangu ya termasuk ngaji kados ngeten niki man salaka tariqan yatamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah sapa wonge sing gelem golek ilmu Allah bakal gampangake dalan mlebu swarga amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin sowan marang Hyang Widi sowan dateng Gusti Allah kinantena budi luhur akhlake sing apik manut dawuh agama salatira isak subuh dhuwur asar maghrib tambahi sunah ya tahajud ya duha aja lali kudu dilakoni aja ditinggalne insyaallah dadalane bakal padha nalikane sedo bakalan padang dalane kaya rina padang kaya dene awan amin Allahumma amin Allahumma amin ngapunten modele karisma ngaji nggih ngeten niki seneng ya terus nih ora seneng ya mulia ndelok ning ngene YouTube ya ngono seneng ya rungokno ora seneng skip aja pancene segala sesuatu itu kan dengan metodenya masing-masing nggih napa mboten ya kabeh mubalik niku ya duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ana ranae dhewe-dhewe kados ngeten niki lah nek di ngajeni tok ora ana selingane njero ngap-angop wong enek selingane barangnya kadang-kadang sik ngap-angop ae kok ya nek karisma niku pokoke aja dibandingno kalih napa niku para gurunda-gurunda niku nggih pangapunten nggih kados Ustadzah Oki Setiana Dewi, Ustadzah Halimah Anak Idrus, kados dene Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, lah karisma iki dudu apa-apane. Pangapunten nika sedaya para guru-guru kula, iki sik junior iki. Cah cilik sanggepen cah cilik ngomong ngono wis. Pangapunten, Allahumma sholli ala Muhammad. Tarang nggih kabeh wong niku duwe metodene dhewe-dhewe, nggih napa mboten? Pramila kados trumiyin para wali-wali sanga menika anggenipun syiar agama Islam ngrengkuh para rakyat para menungso supaya saged ngrangkul agama Islam niku salah sawijining nggih kanthi tetembangan nggih napa mboten Jeng Sunan Kalijaga ya gawe wayang kulit Jeng Sunan Bonang ya gawe tembang dolanan lan sak piturute leres napa mboten ayo ben ra ngantuk onekno Mas selawatan Laskar Jaamunirah Wali Songo ayo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim ya ben melek Mama sholli ala Muhammad Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim sik ayo aja aku muni yo aku tak yo karo leren soalnya sesuk karisma niki mungkin karisma mantu niki mboten mantuk bablas dateng kene Bengkulu dateng Sumatera Selatan nggih nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi paringi sehat panjang umur paringi istiqomah amin Allahumma amin ya rabbal
Ayo monggo Mas nadamu sak pira? Allahumma sholli ala Muhammad. Sunan Gesing Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syadi wa daraji atata yaji sultan alami ya muhailal judi wal karami wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syadi wa daraji atata yaji sultan alami ya muhailal judi wal karami wal karami. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Mukum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Dadosna nderek tuntunanipun para ulama lan para kiai ingkang lumantar dumateng nderek manut tuntunane Kanjeng Nabi ingkang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Ngemutaken dhateng kula panjenengan sedaya sak wayah-wayah jenenge urip nang alam donya niki mung sauntara. Sawaya-waya mesti bakal mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa niku sok mesti bakal mati. Makane mumpung durung ketekan pati golek sangune mati nalikane gesang dateng alam donya manut tuntunane Kanjeng Nabi, Maulid Nabi itba datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama soal akhlak. Kanjeng Nabi itu yang paling baik akhlaknya. Akhlak datang sinten nggih? Akhlak datang Gusti Allah lan marang sepadaning menungso lan sedaya makhluk. Datang Gusti Allah dadi wong Islam aja nganti ninggalake salat. Ngakuni agama Islam kudu gelem nglakoni salat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ya nabi, ya rasul, swarga jaminan tanpa hisab, dosa mboten kagungan. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku remen sujud. Sukune Kanjeng Nabi niku nganti abuh mergo Kanjeng Nabi niku seneng sujud. Lah awake dhewe lho ngakune Islam, nabi duduk, rasul duduk. Presiden ya ora tapi sok sibuk. Amale berantakan. Hisabnya mengerikan, dosane pirang-pirang. Tangi turu sing bengkak dudu sikile tapi mripate. Tapi ora mergo tahajud lho, ora krana wiridan tapi mergo kakean delok. Alhamdulillah. Delok HP alhamdulillah. Ya Allah, kakean delok TV karo delok HP. Ya Allah. Kanjeng Nabi niku setiap kali sujud mesti nangis. Ngantos Sayyidina Umar bin Khattab niki dawuh, Kanjeng Nabi, jenengan niki kenapa setiap kali sujud kok mesti nangis? Kanjeng Nabi jawab, mau seberapa banyak pun aku bersujud kepada Allah tidak akan bisa membalas semua kenikmatan yang Allah berikan kepadaku. Niku saking akeh nikmat sing kula panjenengan sedaya tampi saking ngersanipun Gusti Allah. Nggih napa mboten? Mula ngakune agama Islam gak sholat itu namanya orang sombong. Mula ngakune Islam sholat tok, modal pola tingkahmu kaya apa ae. Pokoke ngakune Islam aja sampe ra sholat.
Anu Mbak, tangga kula tukang mendem, tukang main tapi Islam Mbak. Niku nggih kudu salat. Mrene ngakune Islam kudu salat. STMJ berarti Mbak, salat terus maksiat jalan, ya ora masalah. Lah salate napa ditampa dudu urusane awake dhewe. Ditampa ora ne urusane Gusti Allah, aja ngelarang ibadahnya seseorang. Nah, tapi dia tukang mendem lho Mbak, tukang main, salat napa sah, delok-delok, sementing salate ra karo mendem ya panggah sah. Angel-angel lho. Jangankan salat karo mendem, salat karo mendem wis genah rasah to. Jangankan karo mendem, wong salat karo sarungan wae rasah kok. Lho, sarungan sik lagi salat, mosok salat karo sarungan ya rasah. Walah. Loh, pangapunten, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku punya sahabat, ya ahli salat tapi tukang mendem. Namanya Nuaiman bin Amr. Nuaiman bin Amr niku ya salat tapi ya mendem. Tapi mlebu swarga. Kok iso lho Mbak, dekengan pusat to. Loh, Nuaiman niku bener tukang mendem tapi gak ninggalke salat. Tapi nuwun sewu, Nuaiman hidup di zamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuaiman itu punya cinta yang luar biasa datang Kanjeng Nabi. Nuaiman itu tidak akan pernah membiarkan Kanjeng Nabi sedih. Paling ndak seneng nek Kanjeng Nabi niku susah. Kula Nuaiman ini wonge ndelodok, wonge lucu. Nuaiman itu seneng menghibur Kanjeng Nabi. Hanya Nuaiman bin Amr seorang yang membuat Kanjeng Nabi tertawa lebar hingga terlihat gigi gerahamnya. Mlebu swarga. Berarti ning ngono dadi tukang mendem rita apa ya Mbak, wong Kanjeng Nabi ndek sahabat ya tukang mendem iso swarga kok. Halo. Kita bukan Nuaiman guys. Kita nggak hidup di zamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Nuaiman karwani kena hidup di zamannya Kanjeng Nabi. Kita nggak tahu akhir kehidupannya. Lah nek awake dhewe niki akhir kehidupan bagaimana kita nggak ada yang tahu. Iya nek diparingi kesempatan taubatan nasuha ge ditampa karo Gusti Allah. Naza isa ngucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, insyaallah swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah pas waya mendem ngeplekne kertu jelalah mati ngono lho. Apa yang engkau pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Pas waya maksiat rasan-rasan ro sempat tobat gek ngrasane elek ngono roro ngono. Maka orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang. Orang cerdas itu adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gaya swargane Gusti, memanfaatkan waktu hidup dengan baik. Salah satu galin apa? Syukur diparingi nikmat dening Gusti Allah kanthi nglampahi salat niku wujud syukur. Nggih napa mboten? Ini akhlak datang Gusti Allah. Mula Kanjeng Nabi itu yang didandani akhlak, mergo akhlak iku ketok moto iso dirasakno. Ayu wong ganteng ora dibarengi akhlak sing apik, ngakune Islam blas ora tau salat. Niku ayune ya nang donya tok. Nggih. Orang duweni kanggonan mulya napa-napa dhateng ngersanipun Gusti Allah. Sebabnya napa? As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahul kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Jenengan hablum minanasnya baik, ringan tangan, seneng tetulung, sedekah nang masjid ya ra kate eman tapi blas ra tau salat. Niku padha karo iso gawe omah ning swarga tapi ra iso ngleboni. Ra duwe kuncine kok. Dadi yo ingah-ingih nang ngarepan. Heeh, tenan. Ra duwe kunci. Lah kuncine niku kan salat. Mula tahiyat asyhadu alla ilaha illallah. Ki dirijine nduret maju mergo nyogrok gemboke swarga. Hablum minanasnya baik, hablum minallah ya kudu apik. Kepada sesama makhluk, kepada sesama manusia baik, sholatnya jangan ditinggalkan. Ben iso bangun maning swarga tapi ya iso dinikmati mergo duwe kunci.
Nah iki ana password loro papat papat 3 papat ki ora oleh kurang. Nek kurang ya ora teko nggon. Nggih, lha wong napa namine ayo dhewe telepon ngono nomor kurang 1 utawa kleru ngono ora teko nggon kok. Sing jawab siji yo. Nomor yang Anda tuju tidak terdaftar, mohon periksa kembali nomor tujuan Anda. Mangane salat to, ngaku Islam aja sampai mboten salat. Hablum minanasnya baik tapi gak tahu salat, ibaratnya ngesokne banyu ning nggone wadah sing bolong, rugi dong. Mula nglakoni salat. He he he. Ha he ha. Iki wis mbok onekne kurang. Dereng padine kon muni wae muni dereng. Heeh, iwak bandeng. Oh, apal kabeh. Iwak bandeng apa iwak? Percuma ganteng ra tau. Ya Allah, iwak hiu iwake papat percuma ayu salat Allahumma wa sallim ala sayyidina lana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi sarap to Allahumma Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. lontong tahu ana lontong sate sedulurku ojo kalah wae mending sholawat ben tentrem atine muga-muga barokah uripe lontong tahu ana lontong sate sedulurku ojo kalah wae mending sholawat ben seneng atine muga-muga barokah uripe selamat dunya tekan akhirate sadar Allahumma Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Kanjeng Nabi niku salat yang dhewe ngakune agamane Islam cinta datang Kanjeng Nabi tapi gak salat itu namanya ndak tahu malu nggih napa mboten lah nggih lah salat niki aja dhewean budayakan berjamaah wonten masjid wonten musala iki aja mung geden-geden bangunan banter-banteran speaker zaman sekarang itu fenomena saingan bangunan tapi ra saingan jamaah ketoke bangunane akeh gek wening-wening gaya moda terbaru tapi jamaah renek adane speaker pasang banter Allahu akbar salare ra utuh mriki nggih ngoten niku
Loh, jamaah lo yuk. Jamaah lo Pak. Kalau piantun putri niku masjidnya di rumah. Dadi umpamane salat ing dalem mboten napa-napa. Tapi nek jamaah te masjid mushola niku langkung sae. Wong arisan wae jamaah, ghibah wae nggih jamaah, mosok salat ra gelem jamaah. Wong yasinan tahlilan nek gelem jamaah kok salat malah ra gelem jamaah. Rugi dong. Dadi jamaah. Lah nek bapak-bapak niku wajibe pancene teng masjid, Pak, jamaah. Laki-laki sehat, mireng adan, wektune longgar, kendaraan ono. Kok milih sholat ning omah? Itu ciri-ciri laki-laki solehah. Nek soleh teng masjid, nggih Pak nggih. Nanti masjid mushola disemarakan dengan jamaah. Ya ora ketang sedina sewengi ping 3 niku jamaahe sing semarak ngono lho, nggih napa mboten? Maghrib, ngisak, subuh ngene sing semangat. Maghrib iki kadang-kadang jamaah sik full. Engko ngisak wis rada suda. Saya subuh mengkeret. Mriki nggih ngoten niku. Oh, tak kira Madiun tok, jebule padha ae. Alhamdulillah. Piye to ki? Kok gedeng aku. Ya Allah. Lho pangapunten. Nun sewu nek saged subuh mriki subuh jamaahe kathah nggih. Nyolot maju apa nyolot mundur? Mundur nggih. Mundur akeh jamaah apa mundur teratur ngalih ra gak jamaah. Subuh niku rakaat paling titik tapi ganjarane paling kathah lho nuwun sewu. Salat subuh gelem jamaah niku ganjarane padha karo ngibadah sewengi utuh. Ayo sinten wong sampeyan mbane sing tau apa ngibadah sewengi utuh ngacung. Insyaallah mboten enten, Mbak. Jangan kan ngibadah sewengi utuh traweh sing 23 utawa 11 niteni imame ngono. Imame sapa lho Lek ngono. Nek imame ngono nek ngimami ya cepet ngono ya teko. Nek imame ki wis tuwek gek ngimami surate dawa ngono ya malah ra teko. Golek masjid liya. Sik mending golek masjid liya wong kadang-kadang ranyang kok. Tapi nggih mriki nggih ngoten niku. Sing kulinane ngono wong ya teko. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Subuh niku rakaat paling titik, tapi ganjarane paling kathah. Mangkane nuwun sewu, mergo penake wong turu, nggih napa mboten? Nggih, mula Gusti Allah niku lek nggugah, sadurunge subuh niku kewan-kewan padha dituwangekno kabeh. Perlune napa? Niku nggugah yawe dhewe ben ora telat salat subuh. Jenengan titeni njing-njing, subuh rong manjing kewan-kewan rada tuwangi pisan. Nggih mboten? Nggih pitik-pitik iso kluruk kabeh wis padha tuwangi gek wiridan. Astagfirullah. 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 Sing awake dhewe. Pitik tangi wiridan. Manuk-manuk niku peksi-peksi niku nggih nderek tangi, melu ngoceh, melu wirid. Nggih mboten? Lam yalit napa Mbah? Napa? Lho, lah nggih. Piye to? Lah ya pitik tangi. Lho lah ya manuk tangi. Lah ya apa? Iki sing mbok guyu apa to ya? Kok bingung aku. Lho ki pikiranmu aja rena-rena lho. Aku gak nyandak teko ndi-ndi lho jenengan lho sing pikirane rena-rena niku. Aku ngomong apa to? Peksi. Lho lah iya. Lho lah iya maksude niku lho maune kan ayo merem ngene ta. Mantun niku tangi melek wirid ngoceh. Ya ampun, lho pikirane jenengan ki teko ndi-ndi. Aku muni pitik ning nyandak manuk ki berarti ya oke, wates pikiranmu ki ning ndi to? La ilaha illallah. Ya ampun wong kene ki. Nun sewu manuk melu wiridan. Lam yalit lam yulat. Lam yalit kolam yulat. Lam yalit kolam yulat. Sing terkuku yo jawab kulhu. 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 Wedhus yo melu nyauri mlek. Mlek. Mlek sapa wingke? Ra sopan tak titeni yo Laskar Ja'amunirah. Aku wis dandan ayu lho budal saka Madiun lho ya teko kene bolana persis wedhus.
Ya Allah. Mboten. Wedhus jawab, "Melek." Sapi lho melu nyauri. Moh. Moh. Bebek yo melu jawab, "Melek, melek, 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 melek." Banyak yo nyaut, "Wenak." Wenak. Ora krungumu ngak ngak ngak, ora krungumu. Kayak ngono asline meni menak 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 menak. Sing subuh jamaah uripe enak. Amin Allahumma. Tapi zaman saiki sing semangat jamaah iki sing tuwek-tuwek tok lho piye. Sing ngadan tuwek, sing puji-pujian tuwek. Imame ya wong sepuh. Jamaahe ya padha tuweke. Ya Allah, ya Allah, puji-pujian nganti kesel. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ora teko-teko iki piye to? Ya Allah, ya Allah. Ngono imame wis sepuh, ngono makmume ya sepuh. Jamaah sitok le rukune ra umum. Dipun lurusaken safipun. Iki piye? Ya Allah, kayak ngono pikunan pisan. Waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada Abi Lahab wa tabat yada Abi Lahab wa tabat yada. Mong tabat yada. Makmume nyauri sadaqallahul adzim. Rakaat kepindho dibaleni inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'toina disauri wae karo makmume inna lillahi. Ya Allah. Sing semangat niku pun sing sepuh-sepuh tok, nuwun sewu. Sing sepuh-sepuh ora bakalan balik enom. Sing sepuh bakalan mlebu kubur. Lah nek sing sepuh telas, sing nom-nom gak kelem mangkat ning masjid musala, akhire masjid ora ana sing ngadani, ora ana sing gawe jamaah, kiamat, Bro. Makanya monggo semangat anggene salat jamaah. Lagi niat budal jamaah itu pahalanya sudah lebih baik daripada salat sendirian. Mangkat sholat jamaah niku kaki melangkah-langkan pertama diangkat derajati kali Gusti Allah. Langkan berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Mlebu masjid kaki kanan dahulukan Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, malaikat nyuwun datang ngersani Gusti Allah, berikan rahmatmu, ampuni dosanya. Loh, pangapunten jamaah ganjarane tikel 17 derajat perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek ora jamaah eman lu ngaten ngakuni Islam nih gelem masa salat berjamaah niku lambange kerukunan. Karena di dalam Islam pangapunten mantun sholat salam-salaman saling mendoakan. Disitulah Islam mengajarkan ukhuwah Islamiyah. Karena sholat jamaah itu menghilangkan perbedaan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Islam mengajarkan pengen uripe ayam tentrem kita hidup harus saling menghormati dan saling menghargai dalam keberagaman. Wong urip niku sifat watake dhewe-dhewe nggih napa mboten? Punya caranya masing dan kehidupan manusia ki sugih melarat rakyat pejabat niku wis takdire Gusti Allah berbeda-beda. Makanya hidup niku sing rukun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Lu rukun, perbedaan itu wajar. Nggih napa mboten? Ibu,
jenengan tindak wonten dapur enten bumbon-bumbon sing enak napa mboten? Mboten enten brambang bawang miri lombok laos salam jahe serai terasi ora ono sing enak babar blas. Lah tapi enten jangan lodeh Mbak, enten pepes patin, enten jangan bening. Aku mau dimasak naro panitia botok. Terima kasih, nikmat sekali. Jangan bening, enten lodeh, enten rawon, enten soto, enten sambal terasi. Ini kok enak mergo wis dicampur-campur. Nggih napa mboten? Nek gak dicampur apa ya enak. Loh jajal pepes patin, patine tok mbok belah bar ngono gak ono napa niku kunir tok ngono. Apa ya enak, ya ora enak. Aku ora tau krungu enek wong kok cemilan kok terasi mboten enten. Enak niku mergo wis dicampur, nggih napa mboten? Lah nggih kehidupan itu beragam. Mula kudu guyub rukun sing apik. Lho driji niki lho beda-beda dhuwure. Lah nek umpamane bentuke kok padha kabeh iki ora indah. Gak mening, nggih napa mboten? Donya isine kok lanang tok, enggak ada manis-manisnya. Donya wedok tok lanange gak enek sepet lho. Dong ana sugih ana melarat ana sing rakyat ana pejabat, itulah hidup. Wi kabeh wis takdire Gusti Allah. Mula gelem mengguyub rukun sing apik. Sifat wateke menungso kuwi ya beda beda, lain lubuk, lain air, lain orang, lain kepala, lain pula sifat wataknya. Ya ana sing halus, ana sing kasar, ana sing apik, ana sing elek, ana sing anteng seneng wiridan, tapi ya ana sing senengane nyangkem tukang rasan-rasan. Lho nggih napa mboten? Eneng sing loman ana sing medhit. Wong urip ki yo ngono kuwi. Nggih ana apik ana Allah, tapi malah hidup itu saling menghargai. Kados nika lho gamelan nika lho, gong sarancak nika lho kan beda-beda bentuk, suarane ya beda-beda, gak ana sing padha. Tapi muni bareng nganggo irama penak dirungokno kuping. Bonangin disi dodo aja-aja ning nung kendangi gelak ngabani dandang tung dandang glung kempule nusul. Diloni liyan-liyane gendere rebape siter salon peking suling lan sak liya-liyane. Nggih diregengaken suarane buwaranggana utawa pesindrian gendinge uler kambang. Nek ra ngono ngiringi wayang, dalange ya solo. Sangsaya dalu rasa biar kang lintang kumedhap tisonya tengah wangi. Lumyang gandaning puspita. Kalengganing podyanira sak teruse diterusake waranggana desa witing klapa jawata ing ngarsa padha owe wa ngono. Sautne karo dalang uring mangsa madya ras linaras gati ning kandha kudu kumedhap kadya kedheping kenya kang tinali krama karna datan karnan ron-ron panjraing sidi tidem permanem pranawing terluka taman candra kinara harum indah ngalila pinerbawing suraya ratri sinawung gitane brahmana kang kapadhaningsih mangkono dupi wis ngancik titimasa kara wis paham karepmu ran Jawa terserah. Lho ngoten ya penak dirungokne kuping nyatane ya gelem teko isuk. Lho nggih napa mboten? Lah nggih lho wingking niki lho hadra niki lho. Nabowe tutukane gak padha. Keplakane lho gak padha ana hitungane dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Tapi muni bareng nganggo irama ada keselarasan, menenteramkan hati. Enak didengar oleh telinga. Pemane dinggo selawatan yo seneng nggih napa mboten? Tahirul qalbi nakiyun dzakiru lillah. Ayo tahirul qalbi nakiyun dzakiru lillah. Al Mustafa Safiyun sallallahu alaihi la akhlaqu ora mangkat gitu. Oh, kecepatan. Lho lah biasane iki sentarungane biasane cuwepet lho iki. Oh nek gambus cepet. Tahirul qalbi nakiyun dzakirunillah al Mustafa Safiyyu sallallahu alaihi akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawwa faqut wa diwa habibi wa da'watun najah ya Rasulullah
ala Muhammad. Penak dirungokne kuping ini wujud kerukunan. Wong urip niku nggih ngaten monggo sami guyub rukun sing apik. Nggih napa mboten? Nggih, Kanjeng Nabi niku seneng rukun. Bahkan kepada semua makhluk, kepada anak kecil pun Kanjeng Nabi juga memanusiakan. Kadang awake dhewe niku nang bocah cilik wae nyepelekno, nggih napa mboten? Tapi Kanjeng Nabi yo nresnani lare alit. Karena Kanjeng Nabi piyambak niku wiwit lair nggih yatim. 6 tahun sampun dados yatim piatu, nggih napa mboten? Lho niki Kanjeng Nabi menghargai bahkan dalam perbedaan. Kanjeng Nabi niku pangapunten difitnah, dihina, dicacuri orang kaum kafir Quraisy. Kanjeng Nabi mboten bales. Bahkan Kanjeng Nabi datang ngene Taif oleh kaum Sakif ditimpa oleh kotoran, dilempari batu sampai Kanjeng Nabi badannya penuh luka. Malaikatnya nesu. Allah perintah 2 malaikat turun. Datang ngene donya manggi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula nyuwun izin. Kula badhe ngangkat niku bukit akan saya timpakan untuk membinasakan orang Taif. Kanjeng Nabi jawab, tidak perlu engkau lakukan. Enggak perlu membinasakan mereka, tapi mereka sudah menyakitimu ya Rasulullah. Mereka menyakitiku karena mereka belum mengenalku dengan baik. Lho niki lho akhlakipun Kanjeng. Menungso urip niku nek pengen ayam tentrem rukun sing apik, saling menghargai, khudil afwa wa'mur bil 'urf wa 'arid 'anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang bodoh. Wong urip niku nek ngapura-ngapura niku insyaallah urip malah ayem. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi isine mongko rebutan bener ae. Gak rukun niku ndadekne urip ora tenang. Apa meneh nuwun sewu urip kok gegeran mung gara-gara perkara donya, menghabiskan waktu sayang. Mung iren-irenan perkara donya, tanggan tuku kalung bingung, tanggane tuku wali-ali geding setengah mati. Tanggane tuku gelang awak meriang, tanggane tuku montor lambene mecocor, Mas sesuk terno teng dealer akar jemuk montor anyar. Lah ngopo lho Dik? Ke tanggane dhewe. Mungkin lho Mas arep usum pilkada ndek ben mari disangoni. Karo sing arep nyalon Mas Dek iki lho langsung tuku montor. Aku ya ngono lho Mas. Aku pokoke sesuk jembukno montor anyar Mas. Tapi njaluk apa to Dik? Nmax. Sing wedok njaluk Nmax, sing lanang budal ning warung tuku Paramek mumet sire. Wong iren-irenan iku ora ono enteke, nggih napa mboten? Ya Allah, tanggane bangun omah gelisah, tanggane tuku mobil jondil. Jelalah sing dituku mobil Alphard sing nyawang darah tinggi ini langsung kumat. La ilaha illallah. Aja irenan perkara donya, rezeki niku wis diatur karo Gusti. Semakin banyak nikmat yang kita rasakan maka juga semakin berat pertanggungjawaban. Wong urip niku namung sawang di hadapan Allah semua makhluk sama. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu ganteng rupa sugih bondo during pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan termasuk sing akhlake sae nggih dateng Allah lan marang sepadane menungso mau memanusiakan manusia. Zaman saniki akeh wong sing ilang rasa kamanungsang. Pangapunten wong jaman sakniki niku kathah sing padha baperan, nggih napa mboten? Baperan iki nek disikapi dengan istighfar, ngono monggo. Kados ini Kanjeng Nabi. Lho kula yakin kabeh wong duwe perasaan, nggih napa mboten? Jenengan umpama dipaido dicelathu wong apa mungkin ati iki ra gelo. Asline ya gelo. Cuma carane wong menyikapi beda-beda. Kanjeng Nabi nggih pangapunten gawe ngilmune Gusti Allah, itfa billati hiya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandali ilang dicolong karo wong aja males nyolong sandali wong liya, iki berarti padha malinge. Dipayudo, dicelathu, difitnah karo wong lebokno kuping teng entokno kuping kiwa, kesel engko meneng-meneng dhewe. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi difitnah, dihina, bahkan Kanjeng Nabi badhe tindak masjid niku mesti didoni karo wong Yahudi, ngapunten. Awake dhewe kok didoni karo wong. Oh. Ndak senggol bacok ngono jarene. Nggih napa mboten? Melajelalah sing nyelathu wonge lara. Lah nek awake dhewe ora malah ngene, sapa anu sing gawe nyelathoni aku wong ning ndi
lara le gak popo rasakno syukur ndang bongko ngono. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi sapa sing ngidoni sedina ra diidoni lho Kanjeng Nabi madosi ki sing kene ngidoni aku dina iki kok urung ngidoni aku kok absen wonge ning diparani gerah Kanjeng Nabi dipurugi kali Kanjeng Nabi didongani sing sae. Inilah akhlaknya indah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga membuat orang Yahudi ini merasa tertarik dan jatuh cinta datang agama Islam. Karena keindahan akhirnya melebet datang agama Islam, cinta datang akhlakipun Kanjeng Nabi. Makanya urip niku rukun sing apik, nggih napa mboten? Apa meniki delongkas arep pilihan kepala daerah, silakan berbeda pilihan, beda monggo, penting aja tukaran aja gegeran, ra entuk apa-apa, nggih napa mboten? Aku gumun kadang-kadang gara-gara pilihan Senin Duro serangkulan seneng isor sik do tukaran ki entukmu apa? Nek duwe utang ya panggah ya nyaur-nyaur dhewe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih. Makane rukun sing apik. Ukhuwah Islamiyah apa meneh wong Islam padha wong Islami. Ukhuwah insaniyah sesama manusia jangan suka saling merendah. Jangan suka saling merendahkan. Sugih melarat di hadapan Allah itu sama. Dadi wong sugih aja sok seneng maido karo melarat. Dadi wong melarat la sacile ati wala taqnatu min rahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti. Saking rahmate Gusti Allah. Lho ngaten. Sugih, kekuasaan, jabatan, ketenaran kita hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Semua sama-sama bertanggung jawab di hadapan Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan ono tanggung jawab datang bersanipun Allah. Mula ngakune cinta Kanjeng Nabi, hablum minallah wa hablum minan nas, niki dibangun hubungan ingkang sae. Pengen kepanggih kali Kanjeng Nabi sesama manusia akhlak sing apik, apa meneh dateng Gusti Allah sing syukur nikmat, aja nganti ninggalake salat. Kanti sholat kula jenazah uluk salam datang Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi mireng dan menjawab semua salam dari umatnya. Omah digawe sholat sunah nggih tahajud nggih duha. Awet dhewe donya boten saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi awet dhewe sing insyaallah disawang kalih Kanjeng Nabi. Omah kerep digawe sholat sunah ya tahajud ya duha, kerep kedugenan Kanjeng Nabi insyaallah omahe barokah. Allahumma nomor 3 Al-Qur'an iku disawang tulisane tok mawon ganjaran. Mula nek duweni Al-Qur'an aja dienggo pajangan tapi diwaca barang nggih. Ra iso ngaji Mbak wis tuwek putrane aja sampai ra iso ngaji. Titipno dumateng para ustaz ustadzah, para ulama, para kiai kudu bisa ngaji. Lebetaken dateng kene madrasah ya dateng TPQ wonten diniyah syukur pondok pesantren Jombang gundangnya pondok pesantren. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Putrane kudu bisa ngaji dadi santri ben dadi wong sing aji ben tetep dadi umat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jenengan pandingal dinggo ningali TV napa ningali Quran? HP napa Quran? Oh, HP. Alhamdulillah ben entuk barokah HP. Ya maca Quran aja mung HP kok TV. Ayo kena dinggo hiburan, tapi aja nganti lali kewajiban. HP yang ngono dimanfaatkan sebagai sarana komunikasi yang baik. Saniki putrane hati-hati lho nggih, nyekel HP yang ditonton apa itu harus dalam pengawasan orang tua. Pangapunten, zaman sekarang ini banyak kasus terjadi kemarin pencabulan sampai terjadinya pembunuhan. Pelakunya anak di bawah umur. Yang apa iso nglakoni mergo kakean ndelok HP sing didelok video porno. Naudzubillah. Mula putrane diawasi sing sae nggih Bu. HP iki ya dienggo ngaji. Ya sesekali ndelok hiburan ra apa-apa tapi ya sing apik, nggo pengajian, selawatan ngono ditonton nggih. Nggih, ya salate jamaah majelis taklim dugeni. Sing semangat muga-muga barokah. Amin Allahumma. Ndelok TV tok lali ngaji jak jamaah, jak pengajian, jak majelis taklim angele ra umum. Yo mangkat pengajian sepurane sing akeh lagi ndelok TV yo sinetron. Sret bal-balan. Sret mari ngono film yo India wah malah ra mangkat.
Napa? India. Kapan-kapan ngundang dhewe. Ora हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे हो न जाए पासाओ गले से लगा लो. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Lah. Ya Allah ki apal kabeh ngoten niku. Boleh chodia, boleh kankana, hai mein ho gayi tere sajna, tere bin jiune yu lakda med mar gaya. Kukut apal kabeh. Ya Allah, niku nomor 3 Al-Qur'an. Nomor sekawan tiang sepuh, kula yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semuanya adalah orang tua. Tapi kula yakin sing rawuh dalu niki semua anak dari orang tuanya. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi dawuh ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tuwa ana donya tapi besok nang akhirat ora bisa mlebu swarga mergo gak tau nyenengake wong tua. Wong tua niku disawang tok ganjarane padha karo tindak haji sing ditampa kalian Gusti Allah. Kamangka haji ingkang ditampa kali Gusti Allah, haji mabrur niku ganjaran ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Mula seneng nyawang wong tuwa, nyambangi tiyang sepuh, disenengno atine, insyaallah urip kula panjenengan dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Wong tua sampun sedo nggih didongakno sing apik. Wong tua tasih wonten disenengno dimulyakno. Insyaallah jenengan genti mengke dimulyakne kalih keng putra. Sebab napa? Anak niru apa sing dadi pola tingkah wong tua. Nggih napa mboten? Tapi wong tua kula zalim, Mbak. Zaman saniki kathah wong tua zalim dateng anak, nggih napa mboten? Tapi zalime wong tua dateng anak niku ben urusane karo Gusti Allah. Kewajiban anak adalah tetap berbuat baik kepada orang tuanya. Doakan mudah-mudahan Allah melembutkan hatinya, menyadarkannya dan juga mengampuni dosanya. Amin Allahumma. Soale wong tua ora bakalan bisa balik nom. Wong tua niku tahu ngalami nom, tapi sing enom urung karuan iso teko tuwa. Nggih napa mboten? Dhewe iki sing enom pangapunten dosane wis pirang-pirang wis akeh, aja nambahi dosamu dengan menjadi anak yang durhaka kepada orang tua. Kepengen keturunannya saya soleh-solehah, jadilah orang tua yang bisa memberikan contoh teladan yang baik kagem anak, termasuk dalam bersikap akhlak sing apik. Putrane ditirakati diriyadhohi. Dodongakne nggih Bu nggih, saiso-isone jenengan dongane dateng anak. Pamane nek napa donga sunah saking Kanjeng Nabi niku candak bun-bunane nek putrane jaler Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Menawi putri Allahumma faqiha fiddin wa 'allimha ta'wil. Sebelne ngono. Ra iso Mbak, ra apal lali Mbak. Saiso-isone dongane jenengan sebabe Allah Maha pirsa semua bahasa dari makhluknya. Nggih napa mboten? Apa malih dongane ibu niku insyaallah ka ijabah. Ilate wong napa ilate ibu niku malati. Mula ngomong sak ngomong kudu ati. Niku nomor sekawan tiyang sepuh. Nomor 5 bojo. Nah, sing rukun apik karo garwane, insyaallah rumah tangga barokah, rezekine lancar. Allahumma. Bojomu disawang tok mawon ganjaran padha karo lunga haji, Bu. Tapi nyawangi karo mesem nggih Pak nggih. Nyawang bojo karo mesem ting ganjaran lunga haji, ting pisang ganjaran lunga haji pisan, ting yo ganjaran lunga haji bolak-balik. Mula mengko badhe sari yo sawang-sawangan ya golek ganjaran lunga haji bareng-bareng. Allahumma. Suami memuliakan istrinya, insyaallah hidupnya dimuliakan dening Gusti Allah. Golek rezeki lancar, Pak. Piyantun putri kewajiban taat kepada suami selama suami orang ngongkon maksiat, salate rajin, poso wajib dilampahi, dijaga kehormatan diri, kehormatan keluarga. Insyaallah taat kepada suami selama mboten ngongkon maksiat, benjen ning akhirat karim milih mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Insyaallah masyarakat mriki sing kakung saleh, ingkang putri sholihah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Napa ingkang kula aturaken mugi wonten gina lan manfaatipun, menawi wonten klenta-klentunipun kok lho piye to? Gemak nutro grameh krasa penak ngundang maneh. Wis 2 jam lho iki Mas.
Pangapunten menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kladuk kirang duga kirang trapsila nyuwun agung sih samudra pangaksami monggo pinarak lenggah rumiyin sawetawis nggih kersanipun barokah kedah ditutup kanthi waosan doa mugi-mugi kabul hajat kula lan hajat panjenengan sedaya mugi-mugi kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin Allahumma amin ya robbal alamin. Matur suwun segenap panitia undanganipun kagem karisma, matur suwun sound systemnya, syutingnya, para youtuber, pemburu FYP, nek motong, nek ngedit ya sing apik ya. Ndak dadekno fitnah, ndak dadekne salah tampa. Nggih insyaallah mugi-mugi sedaya niat sae kaijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Bansernya matur suwun mugi-mugi saya tambah barokah. Laskar Jaa Munirah matur suwun ingkang kathah mugi-mugi tambah sukses barokah. Anggenipun bersyiar dengan menggunakan syair. Sedaya kelepatan yen agungi pangapunten panitia doa wonten piyambak to nggih. Monggo pinarak lenggah rumiyin sauntawis karisma nggih badhe nderek tabarukan kalian Romo Yai kawula akhiri cekap semanten sampai berjumpa